Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Masko Pemalu pemirsa. Aku lagi jenggelek iki pemirsa. Wingi-wingi ku asline aku ki lara. Perek aku nek lara. Jarang lara mek kadung lara ngene iki pemirsa. Lah Mas Santo yo mulai ki yo awake awake yo lara Mas Santo. Lara tapi gak lara panas. Gulune kenger. Mane ora tak jak ngonten bareng wong eleh yo limpek awake. Nek bila dibilang panas yo mbuh yo. Ki aku arep berjemur dhisik pemirsa. Sumpah. Dua buri ae aku pemirsa. Yo sepurane nek gak nek ibarate kontene omah ae yo. Aku limpek tenan pemirsa aku. Ki aku berusaha untuk iki lho berjemur ben awakku rada enteng. Awakku panas, angger ndelok siti aku mesti muntah. Ndelok aku muntah. Ya aku lah radang pemirsa. Cucu kan mari, aku gantian aku sing ambruk. Mas Santo ya gulune kenger. Sirahe yo ngelu mulane ora ketok ngonten bareng ya sepurane ya pemirsa ya. Wis aku tak ambek mlaku-mlaku ben mampu udara segar pemirsa. Ndek ingin lah aku jajan nang pasar ya. Tekan omah aku njuk kerokan muntah-muntah. Oh, ini besok apan Pak Lurah? Kok urung panen? Jalan-jalan pemirsa, tak jalan-jalan aku ben rada enteng awakku. Jajan kene kuwi seger, ndelok pemandangan yo sehat. Yo mau bocah-bocah do jalan-jalan apa pemirsa. Isu-isu ngono kuwi. Cuma eleke dodolanan mercon gregeten aku. Tumben isuk iki mau rom. Yo iki nggone Mbak Tiar APD icirine iki mbosok apan dintekno tikus sawahe Pak Lurah sebagian pemirsa. Kan sawah bengkok joinan karo ya wong kene. Tahun ini isek apik lho pemirsa. Kuwi kok yo tahun iki kok ngene cah sakno. Hasil apa ora iku? Oke, parine pemirsa. Kalau nek jalan-jalan yang ngene iki nek sekitar kene tok endi nih?
Kene iki pemandangannya apik pemirsa. Loh, banjir pemirsa. Udan 3 dina banjir. Aku jalan-jalan sediluk-sediluk lah. Soalnya awak yo lagi mari pemirsa. Biasanya ngadut kan ada ngono. Aku nih eling bekecot atau eling Davin. Deh, ana bekecot deh. Biasanya ngangrene berdolan ngedolan ambek Pak Esan. Davin iki apa berburu bekecot mboten nggo apa. Lah wis rada kepenak wis awake. Masuk sik ana gorokan sik loro kadang. Tapi rada-rada enteng iso nyandek gawean tapi ini belas pemirsa. Umbah-umbah tak canda ayo awak greng ya. Aku jarang loro kadung loro ndang ini. Itu loh sak keliyang-keliyang aku pemirsa. Tak nggo jalan-jalan ben rada sehat ngono karepku. Ayo tek aja dadoh tek. Alhamdulillah rada enteng awake ya Allah. Tuh sik rada ngono aku pemirsa. Sing boh iku. Nek wis kadung loro perep. Susah yo. Nek aku loro anakku loro mumet pemirsa. Mulane Mas Santo iki rongga merangkuk. Iya yo, ndelala ketek pas gak ono orderan mulai wong. Serah aku ngulune mbah sik pemirsa. Nang ngene atik panas cetarang terus drut udian angin atik. Sapa sing emune ora berantakan ya. Budal nang sawah pemirsa tonggoku. Wis kita gawe santai-santai dhisik. Ya pemirsa, aduh. Oke pemirsa ya, tak tutup dulu kontennya ya iki mang pengen jalan-jalan sedelok ben mampu sinar matahari, ben rada sehat sithik mampu vitamin D. Pirang-pirang dina nggletak ae aku pemirsa. Untungnya Pak wingi rene.
bapakku gak rene, aku gak iso preksa malah nemen neh paling. Njaluk tulung ponakanku sing kene ku gak tau ono ketok Mita. Mari sekolahnya nganti sore-sore, karo penjaluk tulung tak ngeteno preksa ngono. Sekolahnya nganti sore-sore, kadang kalau terus dolan, jadi gak ono sing tak cagerno. Pengen numpak motor preksa aku ngene-ngene. Wis ana ning ndi sing cedhak ndi tak preksakno aku ngono. Pemirsa, terima kasih nang Pak ojo lali like comment subscribe keluarga Mas Goblong. Nano kana ben 10% akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.